Sugeng rawuh ana ing Kutha Klaten. Kutha Klaten salah sijining kota ing Jawa Tengah sing kaapit déning Kutha Solo lan Ngayogyakarta. Sanadyan kagolong kutha cilik, nanging aja salah, kuthaku iki ora kalah karo kutha-kutha liyane. Salah sijine bab wisata. Aku Anggan Pratiwi. Neng kene bakal ngajak kanca-kanca kabeh muter-muter dolan Klaten. Mbok menawa iso dadi referensi dolan lan teko ning kotaku iki. Nah, iki sing ditunggu-tunggu. Rejaya Trans. Bis cafe iki biyen awale bis wisata biasa. Nanging ing taun 2020 bis iki disulap, dikonsep kaya cafe. Cafe sing mlaku. Kapasitas bis iki kurang luwih 30 nganti 35 penumpang. Suasanane ketok meriah. Bakal disambut karo lampu sing kelap-kelip. Nah, nggo kanca-kanca kabeh sing pengen rene aja lali pesen kursi dhisik ya. Cukup bayar 50.000 rupiah dina Setu lan Minggu. Lan ning dina Senin nganti Kamis cukup bayar 40.000. Fasilitas ning kene oleh kopi, snack, lan siji meneh, awake bakal iso nyawang pemandangan Kota Klaten. Ana meneh yaiku karaoke gratis. Perjalanan bis iki jalure ngliwati Candi Prambanan. Mandheg sawetara 15 menit ing Candi Plausan. Nek rene ajak sak keluarga ya, kanca apa pacar, ben gayeng, oke? Wes meh 2 jam perjalanan bis iki. Wayahe mantuk. Wes sakmene iki mau anggonku muter-muter numpak Rejaya Trans. Aku wong Jawa, nguri-nguri basa Jawa, aja ilang kabudayanku. Matur sembah nuwun.